Kak Bora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Edarati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Ini Mbak Jess ketok pernah Mbak Jess? Ketok. Mbak Jess, wis ketok ya pokok man. Oke okay, guys, iki dadi aku ameh numbasno cah-cah takjil. Iki dadi awak dhewe berlima ya. Ape numpak iki ngiteri cepu. Gongroh sih kene tukune ning ndi yo Mbak Pal? Dadi golek-golek ae panggone. Dan piye keseruane nek nonton aja di skip. Cus. Eh Mbak Pal. Mas, Mbak. Orang popo wis tak aman. Aku kok ngguri banget ta Mbak Pal. Aku mere Mbak. Mbak, nyawane sebo gawa 5 sak sampean no Mbak. Wis tak iso ngeri iki iso. Aman. Aku bisa enggak? Ora. Mbak. Dewi ae mending wingku piye le? Kan aku bareng. Bareng wong telu. Oh iya. Iya ya. Biasa ae. Lah kan situ sudah punya suami. Ya wis. Biasa ae. Mbak Nisa dan Mila, Mbak Nisa. Iki nang Mbak Nisa iki apa, Mas? Pepes. Pepes pindang. Pepes pindang Mbak Nisa. Kolak iki. Iki ketoke nganu pempek. Sampai tak syuting. Wis tong kuwe, gak apa-apa iki kan sampean sampe cacah tak sing tak tumbasno. Sing nyuting aku sih ae. Dah, cukup. Loh. Sayure sisan nggo mak engko engko bengi, Mbak Jess. Arek engko mesti. Loh, bocah iki piye? Gua Mbak pepes, gua pangan kok bengi sih. Kan kok ya, Mbak Jess. Oh iya. Iki nasi bakar. Pepes ki lho, pindang. Iso dicuk. Kok apa sahur ya? Iya iso berapa? Itu kebakar, iso bakar. Lah iya, makane ben sampean gak usah masak sego, Mbak Jess. Ayam. Ayam. Aku gak. Satu mawon. Mbak Pal gak popo, dinggo sini ning omah adik. Tak ketang siji nek kowe moh. Ya wis dua. Kalih, Bu. Mbak Anisa. Kalih, Bu. Oke, gak popo, nggo ibuke sampean apa adike sampean? Wis masak. Gak apa-apa, nek mau pengen jajal. Iya lho. Aku satu, bahan satu. Alah, ketemu Mbak Wiwit, guys. Berkondi sampean. Ntar ngabur itu Pak Pak Tarun. Kalau numpak KAP enak lah. Numpak BC. Itu terlalu eksekutif untuk saya yang limited nih. Enak aja Mbak Wiwit. Bisa Pak Pak Tarun. Lah yuk. Ngabur ya? Yuk, guys. Gulek takjil iki. Iki piye raposo e melok.
wes ayo. Wes iki. Heeh. Pak Bajal. Ayo ayo dong, piye sampean apa? Sendiri-sendiri. Enggak tersat. Oh, jadi satu aja ngitunge. Mbak En. Iki mbok dadine satu ae. Yuk, jari ini awakmu, apa yang bekata, apa buber. Jajal madu perennya kabeh. Mbak Jess, madu perennya ini kenesnya Mbak Jess tanggungnya thumbnail. Ji, Repa gak ketok? Jiro lu. Wes, monotok. Iku loh, ya Allah, yang gua ada main apa, Jajal. Ah, susah, ini enggak sih, susah. Seneng anem, Mbak? Seneng anem, Mbak? Seneng anem, sampe ada si Dimen kenapa? Kuwi lah, nak jangan kok. Seneng anem, Mbak Ines, sing ijo. Gua diem nih, ngomah. Gak apa-apa. Wah, ki guys, riwe. Tir. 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 Bazar gak kemakem lho. Kok kan yo iso mboken adikmu, iso mboken liyane. Mesti dhewe alibine ya adekku ae. Oke. Alah bakul yo padu ae iki. Lah bakul promosi. Promo kudune. Promo ya dadi tok promo. Potongan 50%. Mampus. Cukupnya. Kolak, kolak, kolak itu tak gawe no. Pepes. Garang asem enak, garang asem. Kudu mak. Tek tau kan kuwi kebakar. Kan iki mau piro? Jangan asem. Dek. Ini mau jangan ngopel, Mbak. Welas. Oh, jangan sop sop. Wis ini apa? Garang asem. Ini apa? Garang asem ya, Bu. Garang asem ayam. Enggak, melati. Wes aku yo iki ayam. Kingkus lak, iki besak iki kingko. Loro-loro. Besak. Jadi iku padha. Mari kita selain sak. Ngene kene diblok-blok. Yuk dong tebono. Oh, wes iki hitung-hitung, Mbak. Tuh. Hei, yo gak apa-apa. Kowe iki lara ndek duwe. Kan sama
le, ngeri. Ora usah. Ngeri. Wis ae ben dadi siji. Ben 100.000. Kok ora jan nang bayariku? Heeh. Apa? Apa 6.000? Yo wes, nek nokrene. Oh, alah. 65. 60 ngene, 65. Terima kasih ya. Oke. Terima kasih Mbak Laris Manis. Bu namine sinten Bu? Ibu Guru. Bu Nurul. Bu Nurul. Mbak. Aku sak kobo-kobo aku ora gak ngono lho, Mbak. Ya aku kepengku. Ku ngapuntene Bu niki poso-poso kula kupunye nggih rada error iki, Pak. Ngapuntene nggih. Ibu Nurul nggih. Daleme pundi? Daleme ngrao, Mbak. Oh, ngrao. Aduh, Bu. Lho, iki prato niki. Lho, asline pundi jenengan? Ya asli ngrao Sumbrarung ngrao. Merantau nih tetep gue ngoten nggih. Lah iya merantone nang tetku. Tak kira ngrao kono dong. Ngrao sekarang Jawa Timur nggih Bu nggih. Kula nggih merantau Bu, Kendilan Cepu. Niki jenengan mulai pertama puasa sampai saat ini sadiane nggih ta mriki Bu? Nggih. Oh, nggih. Ngene niki jenengan niku Bu, bayar. Gratis. Niki aja kata saya kan Bu. Wong rezeki pun enten saya ngatur nggih Pak nggih Bu. Nggih pinten niki bae. Pak. Sekawan mawon Bu, kula mboten es soalnya mungkin nek pilek seneni bojone kula mungkin. Lah yo bojo. Soale sekawan dikene bojo Bu. Niki saya sekawan nggih dereng. Ya urang Bu. Ya iya. Sing gak kemana jeler. Pinten Bu? Apa TK Pak? Apa buat teni? Ya 5 tahun lah sama. Heeh, Pak. Guyon nggih, Bu. Nggih, ngeten niki Pak guyone ngeten niki panten nggih. Nembe kelas kalian TS. Nggih, aduh, Pong. Yo aja 3 tahun ta. Papa jo siapa beda kehidupan siapa, Pak? Gue karo Pak Enek ngopeni ngopeni sentah-sentuh. Dene ketemu aku mah depresi. Nggih, ya Allah. Niki mungkin jenengan mlebet YouTube Endah Ratih mungkin jenengan presani kalih Pak E nggih, Bu. Okay. Endah Ratih namine Bu nggih. Halo, Mas. Iya, Mas, poso, Mas. Guyu guyu, Mas. Tak jemput bring asem lho. Eh, bagus. Ele ra cumula. Ya Allah. Bring asem. Astagfirullahaladzim. Tak bakar lho bring asem, Mas. Bu, jenengan ampun kepayang nggih, Bu. Dimas. Dimas ning Ngawi. Lah sampean ngomongnya nek ngakune wong prau bareng. Prau iki lho, Mas. Ibuke, ya Allah, Mbak, Mbak, piye le, Mbak? Tak jabut brengose lho, Mbak. Ora tak akoni wong merah kok. Lah iya, atas-atas, Mbak, Mas. Lah ngeten iso ngakune prau piye le jane aku ngeri. Aku tak tangkap dhewe no guluku lho. Ya ta lho. Iki, dhuwe ning kene pong amit pong, ndelok tulung pong. Ya wis Gusti, wis gak apa-apa, Guys. Gak apa-apa, Guys. Aman, Guys. Wis kipe. Insyaallah kapan-kapan kula larisi mleh, Bu, nek lewat mriki, Bu. Nggih. Mugi-mugi laris manis, berkah barokah, ya Allah. Bapaknya karo ibu ndang munggah kaji. Amin. Amin ya rabbal alamin. 20, Guys. 20. Wes, iki guys. Wes mulih. Lah iki lagi 15.000 lho. Lah iya, kose. Oh, sabar to iki wong cilik napa lek kok. Nah, ngeten nggih, Bu. Ngatur suwun duwe kalih kok. Ayo mari kita balik. Bapak kan beli to kowe. Apa? Ku pelem iki mek. Eh, kowe nek ambek wong ngarep. Ambek wong ngarep. Kok bahani sae bocah iki jan glodok tenan iki. Ana wong ngarep. Beda.
Di. Baida. Apa oleh aku piye? Okay. Aku kalah. Jadi kok sih Carola. Ya Allah, ya Allah. Ya siapa? Ya Allah, Dewi kan sudah. Siapa? Ya Allah. Mbak Wiwit kan malah cengli. Ayo, dia ini ngarep ini. Ayo. Jangan kue, Mbak. Coba.